Nyobok ya jare haup. Wah, aku ya arep mancing nang kene lah. Boleh nggon adem sik. Ngendi sing adem? Sing adem ya nang jero kamar AC. Loh, kene iki alah. Wis keselahku mlaku bola aku tak mancing ya. Wah, kene iki wis nek no. Wis. Bil kene weh. Keselek bola-bola. Arep mlaku terus wis kene sik ya. Sepote sadupan bola wadem. Wadem ngisor wit-wit. Ning ya rada rikos sih, rada ribet sih. Saupone dipan rada ribet. Ning ya ora apa-apa nek dipangan. Srek bola. Serinding tapi serindingnya babon bola. Wis serindingnya babon. Serindingnya cikok ya. Cikok lah. Babon ora cikok. Apa ora nyenenge ngene iki. Serinding kok sakmene. Nek sakmene kabeh ya wis. Jas lagi strike pertama iki. Cet, kena tak? Ya bola. Perak tapi lumayan. Timbangannya ora nyendal ya toh. Perak tapi lumayan. Sing penting ki nyendal ya toh. Sing penting nyendal. Kan aneh bola. Ning ya tetep putihan. Loh, tetep putihan. Ora apa-apa, kelompoke ya. Sing penting ki strike. Ora gagas. Ya apa, ya toh? Gede bola. Gede alah ucuk gembreng. Gembreng meneh alah. Oh, isine gembreng wetenge waduke ngesek lemu-lemu. Sikok ah. Sing penting iwak endal. Gede iki bola. Nah, gede iki. Ya. Gede iki. Lumayan. Oh, putihan tok. Apa-apa, sing penting endal.
sing ditenteni tombro malah kok ngene bro. Sing ditenteni tombro malah kok ngene bro. Serinding lur. Embrone ramangan. Wis perlu wis nah mangkring kaya bandar dadu capek celeng wis ribet banget loh bandar dadu kok iya ribet banget tombro nih suramangan kacau wis ya wis sore ya ribet riweh batek pak nasib
biji bos. Teko kene iki. Gembreng kabeh. Wis ngono ae lah. Mesake wis kasep. Iki lho, mbok etuk sithik iki go bali bos. Masalah iki wis kasep kepancing berarti kan pengen digoreng. Ya tetep tak go bali. Oke? Gitu ya bos ya. Aduh, yang wis cukup di sini saja konten hari ini. Ngenteni tombro ora mangan bos. Ya wis gini ya, semoga yang nonton video ini yang belum menemukan channel saya, yang baru saja menemukan channel saya, mohon subscribe agar Anda bisa mengikuti spot-spot mana yang bagus atau yang tidak bagus. Gitu aja bolo. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.